dhewe karo bojoku. Sapa? Bojoku mbok nomku tak. Lah kok digone? Masa munggah ning panggung iki yo aneh. Iki lho bojoku. Ndi? Iki lho. Lah, masa tuh ilik. Iki bojoku. Masa ta? Lho, Master Mendem. Sik to. Iya, Master Mendem. Mungkin nggih Pak nggih riyen nggih. Lho. Berarti iki masa Iki bojoku iki. Masa to, Cuk? Bojoku. Ha ta, Cuk? Heeh. Masa ta? Rene jajal. Dok. Rene. Apa? Aku bojomu. Beneran le ngomong. Ceratu. Sudi aku lagi bojomu. Yuh, tuwa. Ale. Tunen ta. Nek tak wedhus. Yuh. Nek wedhus. Lah aku wedhus ngene wedhus piye? Wedhus berok cilik. Apa aku kurang ganteng? Kurang welek. Aku karo Kabul ganteng di. Dateng kabel ta yo. Aku karo Sukro ganteng di. Yo ganteng, gak sing ganteng kabeh. Padha bledeke kabeh. Bledek. Padha apa? Apa tuh itu? Kau aja wira-wiri to. Bojoku malah wedi. Apa aku gak bojomu? Aku udah bojomu. Demangnya aku di bojomu. Betul. Nganu to? Yo nganu to. Dol bojomu kaya ngono kuwi kaya keneng ae. Kono ngaplok tak wales ngaplok. Ngaplok kene. Iya. Lah donge kene aku dikenek-kenekne mosok aku kon males. Ya lesen. Diwales. Lah lek tak cep pijet bledos piye? Ra iso iki sik kempes enak. Betul. Iki sik kempes ora nek karbite. Apa tau? Demek 50 ngambung 100. Loh apa? Demek 50 ngambung 100. Lah timbangane ngambung 100 bayar. Ngambung aku bayar 100 ngambung Sukro iki lho. Gratis. Gratis. Parute. Ya jelas rupane sampean kayak bledek ngono ya Kene. diambung Nek gimana? kene tak kei dhuwit gelem ora? Gelem. Kei dhuwit 100. Iki ya. Osek. Diteli. Osek to meneng wae. Bojone ngoyak cilik-cilik ora. Dhuwit 100 sesuk ora gelem. Ya gelem 100. Lho 100. Yo cepete. 100. Iya cepete. Dok. Ora taleni Pek tenan. Sampeyan wayan njaluk blonjo, dinane iki njaluk blonjo. Kulit men ta? Oh, pelit. Kene kok dikono. Pelit. Bedaan. Ayo. Lho, Pokoknya tak didui jawabannya cuma kodok. Ya. Kalau yang tak kayak gitu ya. Heeh. Betul. dikai bocoran bayari. Heeh. Bedekno. Kayak apa sih ngene banyak karo ngene darat. Kodok. Apa kuwi kok uwi-uwi ngono iki? Ya, saya gitu. Lho duwite. Sik to. Ini ATM iki, iki ATM. Oh, kene ATM. RRI delok kanemu. Kene piye apa? Sudah buka. Sido 100. ATM-e kempes no. Kene ATM 100. Oh, enak oleh 100. 100, Nduk. Kayak apa sih udan-udan itu? Kodok. 200. 200 ngene. Kayak direwangi. Lek tak rewangi kernet 200 ngene. Sing blonjo sing wedok. Kangkung sing ngene niku kangkung. Kodok. 300. Senang lek. Seneng. 300 kok. Jan jujur jan. Kadang kan dia bilang dilek. Pilih duit. Ya. Syukur. Ingah ini ya. Kata. Syukur. Ayo. Apa bisa dipek? 300. Bul, kok tak kayak 100, Bul. Iya saiki. Ayo. Wis rupamu kayak telak. Nyalah nih. Kro, sik to. Kro. Lek telapite jenenge apa? Lentung. Lah lek telap wedhus. Lentung. Telap wedhus. Lintil. Lek telap sapi. Letong. Lho, bulaya kowe goblok sing mbok pikir telek to. Iki banyolan anyar, banyolan iki kena diterone iki. Ah telek kok. Wis saiki ngene. Piye? Enek makanan toh? Heeh. Sampeyan ngerti? Ngerti? Makanan tak sehat ya sempurna. Heeh. Wis sing gore sehat apa? Susu. Lah duit 300 takoni ngono. Kopi karo susu pilih ndi? Susu. Lele jamu karo susu. Susu.
pilih duit. Syukur. Syukur. Ayo. Mane sampean sajane kayak apa wes? Duitnya ra balik syukur. Kira kok tak bagi 1 second. Oke, Bro. Lek tak bisiki. Mbok piye? Dek ingin enek dagelan ta lek. Dagelan koyo Gue duitnya cah cilinge neki. Heeh. Ha to lek. Hah? Bar to. Udan-udan to lek. Heeh. Setrok kene lek. Setrok kene to lek. Ha to lek. Setruk. Entar setrok kene to lek. Heeh. Bar mati lek. Lho, enek dagelan nggo duit cah cilik iki setruk terus mati. Bene mati wis tuwek aku ora apa-apa. Lek. Duitnya sampean piro? 300. 300 ta? Heeh. Dan tak tambahin 600. Gelap kene. Iku Nang kene sedelu ayo jus. dadi 600. Iya. Oh, Wah, ajaib, anak ajaib. Salah bin. Anak ajaib. Telepone kulkas neng. Lah kapan metune duit iki? Soalnya aku wis gede. Lah iki kan saya tempat dadine gong gede susune. Oh, duitnya saya diibu. Kalau susune wis gede to, duitnya mutal-mutal dhewe. Oh, lek aku wis gede duit metu-metu dhewe. Aku tuh ada kampus bayi ya. Oh ya bener Dol. Duitnya lah segede lo kedesek. Kedesek gak kerasan sumuk medek. Yo, dulu saya iki ATM-mu dulu. Dulu ya, Sal. Kena duit apa ora? Hei, ATM sapa wi? ATM iki. Ngawur, doi. Ngawur ta. Arep nyanyi apa iki? Duit ya. Duit apa? Duit karo duit, nyanyi. Ojo digondeli yo. Waduh. Cah iki Iso tenan apa? jangan ajaib tenan iki. Iso apa ora? Lek ra iso tenan, lek ra iso tenan. Tak silene gelangsing iki tak ada gelangsing terus tak gowo mulih. Lu masamu tewel. Lek. Sik. Anak sampean piro? Loro. Heeh. Lah wong lanang kok duwe anak. Syukur. Oh, goblok kira udah begini. Syukur. Anak ibu bojoku loro. Oh alah. Nganu lek. Lah Bu Erni iki kok iso duwe anak? Piye lek? Mbok papane critanan ndang critanan lek. Dol. Awakmu tekel bocah jujur, dijawab jujur. Siji. Awakmu wis duwe anak tapi sarane awakmu duwe anak piye sih? Ngene. Critanan ndang lek. Aku pengen terus ceritane ya. Iya. Aku karo Bu Erni manten anyar mlebu kamar bleng. Bleng ya. Lampune kan padang. Tak pateni bat. Baru aku muni, "Hore, hore, hore." Lek, aku tau lek jajal ngono. Heeh. Aku kan mlebu kamar to. Heeh. Lah kuwi tau lek lampune tak mateni. Lah aku muni hore hore aku mau gandeng meteng lek. Asap. Modar kowe. Sik, Modar kowe. sik. Ojo ngomong cah cilik ora oleh ngomong ning duwe anak. Sampeyan udah dadi penyanyi, iso nyanyi wit kapan? Wet ngene jero weteng. Loh. Ning jero teng nyanyi kok. Kok wis dikake mik karo ayahe. Mikir tapi kabele mikir yo ngene iki tapi rupane putih. Kira-kira mikir ayah ini bule. Oh iya. Karena kabel ndok. Enek. Kobong kabel. Ya alah. Yo nek aja digondeli. Ora sanuruti nikah. Masa cah sampeyan pengen roh lek piye carane duwe anak. Aku iki yo lali ya piye kan. Ya lek Kowe kepinjana carane enek. Tuwa tempe basa sing akeh. di blonjone ngono. Dicekokne bojomu.
pancen dadi nasibku tak sun marang sliramu aja dadi ruti ing hatimu ojo kuwate rokandal mangani roti dan lamun ojo digondeli aduh ojo digondeli sun marang sliramu aja dadi ruti ing hatimu iwak cucu diwadahi neng pasar tuku dipera samar yen ada pikir aduh ojo kuwate ana kadang mangani rapi tak budal ojo digondeli aduh ojo digondeli saderipun ngaturaken pundutan menika Nidam Sari kalian Gedung Tua katuran tindak dateng panggung Pak Lurah Anom Suroto. Monggo Pak Lurah. Bapak Lurah katuran tindak panggung Sasono.